Lereng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Canek menangan ya aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Ngono. Tandange rasah jireh. Petruk wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku ngapa? Ming paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehehe. Tandange nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, ala cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Sak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan musuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngono nglabrak wong-wong karang kadempel. Ora minggat bumi angus karang kadempel. Berarti arep ngerusak karang kadempel dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, apa? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kokon iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling belum tau konangan. Lah kok kowe ngece karo aku? Ini ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya, lho. Ngopo kok nyok? Lho, kowe ngopo mau muni pecah sirahmu? Ya. Hanya pecah ndes. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Hanya pecah ndes. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu ya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratapmu. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina mek nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki.
ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah meguru karo wis 20 tahun aku sumpah. Weh, ya tenanan kok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ha ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Nyong wis. Weh lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyong. Nyong wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Yo, ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok iki. Yo, ayo. Kuwi ngapa e? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho, nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat kok nyo. Ayo. Mburi kok piye ya? Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, isa aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi kok piye nya? Mburi nguri nya. Padange cah kendel ya isih. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Aku sih nyok, sampean pangeran pati tak punjung nyok. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok enteng ke patiku nyok. Pecah sirahmu. Nyok. Kowe iki domongi ngayal lho, wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Kok balese pindho? Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek omong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya, ayo, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Duh. Ora cerewet wae. Gek ngantem. Aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Kowe kabari sik sadurunge. Yo piye? Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wis. Utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Woi, banyak. Wis. Akene mek semono. Ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jenengan lembat kacira kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kuwi. Ayo kene gentenan. Yo. Nah,
Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Ya baca jalan. Mbok sing tenanan. Aku iki tenanan ya dur yakin sumpah. Iki lho sikilku sih. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Wajung. Kurang pisan. Iya. Iya. Tok. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Der. Kok nglekar le? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok mendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kadhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene tenan ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikirne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketape kok rampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora nek. Rene. Ora ana bandem watu. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku nek wis nesu tanggaku geger pitike tak glediki kabeh. Ucek aku mbaudu, pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rape mangan wonge kelakoni ta omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana dadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang kadempel ki ora duwe sar ora duwe luput ora golong istri. Durna arep boyong Semar kok wong karang kadempel dikatutke dosane karo kowe piye? Karepmu piye? Iya. Agawa klugu bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngene wangsulan dalem Pak Guru, ngene ya. Ora iki aku isine kan. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng ya Nela Gareng. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane.
Bebek ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu wis. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi eneng kandang wae. Dik Pate sadar insaf sampean ki Pate bebek ngisen-ngisen ke Pati yang ratu gong Binathara kok nenggaran nyanyi bebek atus kali sakune dhewe karen mboten bebek atus Pate kula malu lho kula isin kula lingsem Dek Pate sampeyan niku piyayi luhur wong nomor 2 teng negara Ngastina wong sanegesane mbasa kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe amun kaya ngoten ta Dek Pate bebek oh manjan kandang-kandane ngayal bebek Bagong isa-isa Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyatun ing Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Pate. Semare koden prayetna semurires eko balik Tityani Gandayani Trisanya Purnama sasi Petro dalem Pak barang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Darawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming 5 ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih sowana ning Mandura Sinuwun Mandura aturana tindak mrene waduh nek duka Pak nek nesu ya ben nesu ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati oh nggih ngestaken dawuh pamit Pak sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih Pak
satriya mangu mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kandhen yen tan tuso hamangku sanjang jagat dewa bathul jagat pangestu para kutu wonten dawuh sinuwun kaget rasamu kowe tak awi nyaket ning Gatriya Projeng Mandura Gunawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura temunten sak mangke kula cemadung dawuh badhe wonten mari damel menapa diweji Kakang Prakuta wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane coba mung Kakang Patih Prakuta kepareng paduka miji dhateng abdipun Prakuta ngene tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binangging Karna nalika semono panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badranaya bakal duwe gawe ya kuwi bangun jiwa wontene ukara bangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndukap Tumrap Yai Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedaton ing Mandura. Lah menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semarangipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlambah inggih sampun ngantos nyuwun priksa dhateng Kakang abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku, tumunten samangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Prakuta, kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa menika saking paduka Gusti kula sanata nembe kemawon menika lho. Lho la ya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho sing ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalindra. Sak jagat Pramudita ingkang sinebut Hyang Agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik Semar kuwi ming Panakawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwune dipalilah marang Hyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine ora kok piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar ki derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma. Ngendhak gunaning sak padha-padha menika mboten sae.
Lho mampun lho Diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan niku mboten. Namung estunipun tiyang sajagat sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging bantos menika Dewa Ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalugeng rat Jayeng Bawana. Sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa nika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah gatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Sampun malih wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika teges Pandhawa menika dimong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat, mantasaning titah, unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye namun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang niku aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe pethingan dhewe-dhewe menika saged prasa dadak mejang mulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Nyai Prabu Ndrawati kadang-kadangku para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning yen Semar sowan ana negara Mandura. Mergo derajate Baladewa kuwi yang ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Pragoto. Rekat lampahing rata tanpa nara prateng sukuning arga ram kantu mingal. Iram kang tumingal gendeng saingga praja. Dereng ngantos maripun sami balwacana. Kasaruswanipun kula Petruk kantong bola ingkang dumraja tanpa apan-apan kagiat kang samya mulat. Tinenggalani ora pamuk pamuknya tigang bolo ngelingono Sang Hyang Budhawaka. Lho iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa ralat pangestuku tampanono. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sumangga pangakodran damar sasi pratawa negara Mandura. Petruk hage matur. Purwa madran wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar. Gandeng sakmangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nengga rawuhipun Sri Nata Agung ing Ndrawati.
Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kaliyan Petro, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndarawati, 2 Nalendra Mandura. Mila sowan kula sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukala laning penggalih dinten sak mangke sareng sak lampah kula tedhak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar Bapak kula nipun badhe gadah damel bangun jiwa. Brengking sang menika diweji cekap semanten atur kula mugi parengka nggalik paring dawuh samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspa Denta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Petro dalem sadurunge aku prapta ning Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kanthi pertitis. Nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang trewaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karang Kadempel. Nanging yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunana Windana napa aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen kepengin bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggal sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan boten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan boten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, sinuwun Prabu Ndarawati rawuh mriku niku gampil menggerak panjenengan priksa piyambak. Meniku panjenengan priksa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa niku janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula kang saka kuwi wis tak tetepake iki mangko lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguta. Nggih. Yen bapakmu ora paring keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan nek ora gelem kok dipaksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren lho niku. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak, dasar ana alasane sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit, tambahi pangestu. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliya dina iki kowe terus. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur diweji. Ya Prakutawi. Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ingkang boten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman.
lan boten nate tumindak ing boten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Kusih to gelamu nang endi? Ha ngene iki wae. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunono windonono. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mangke rumin to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajahe kaya embe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan nduk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada juwa. Merga Petruk mangendikani sing kaya ngoten Dewaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo para kawan gene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil diku sirah-sirah diku sikil saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lah kok ngilang-ilange dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Bathara jagat pangestunggur. Wah, Praguta. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo, ora bakal aku ngilang-ilangke labuhaning Semar Badranaya. Praguta, mboten dawuh. Ditiyang iki ae Puspa Denta cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Kaya Praguta.